Assalamualaikum lur. Ketemu maneh kali ini dalam episode Dukun Nyai Losi oleh Kartolo CS. Kali ini dengan bintang tamu Cak Sidik Wibisono. Awal cerita, Sidik ini kan kepethuk sokran. Sedilo maneh Basman melok teko. Basman iki cerita nek kate rabi maneh arek wedok sing jenenge Kastini. Terus Sidik iki golek akal supaya bojone Basman gak ngamuk. Rungokno ya lur, iki seru iki ceritane. Soalnya soal kawin-kawinan iki. Monggo. Ya nek babon rek ngedok dhewe. Mungkin menungso rek. Manusia biasa rek. Bukan burung piaraan. Ya lah rek ya rek tak rewangi sampai menyanyi ngene karepku iki rubah nasib rek. Bek men-mene dadi penyanyi. Bek tahun 99. Penyanyi ngetop. Ya wis wetungken aku rek wis rek. Wis gak perlu ngomong ijenan, ketabrak becak kok. Loh, Cak Sidik. Oh. Jenenge sapa Cak Sidik? Tadi kowe urung weroro. Urung Cak Sidik. Oh, piye. Mosok ora weruh to? Tak delok kaya Pak Ardi. Peno iku sapa Pak Ardi peno awur ae. Ha iku lho, kancane dhewe kok adane. Peno kaya metuk kanca cok lungset ae ngono apa. Aku ndeleki kucing kok. Hah? Ndeleki kucing. Kucing. Iya, anakku digondol kucing rene. Sing nomor pira? Nomor terakhir. Apa ya ngono? Warek kecemplung sop gak didusi ngono. Lho, kok kecemplung sop ya Dik? Lah anak penuh saya digondol kucing lha apa? Lah apa anakku? Anakku iki mangan. Mangan nang ngene jaba. Iya ya. Terus iwake digondol kucing ngono lho. Sing digondol iku iwake. Duduk anak peno. Lah apa anakku digondol kucing? Kon iki kucinge iku digondol anakku ngono lho, Dik. Arek iki kon iki aja bundel iki ana ngomong. Mamula ya. Aku nek mari ngomong peno ngene mulai ya. Tukaran barek bojoku aku. Lah apa tukaran? Ya bingung mulen aku ya. Asa minggu iki kon. Wis menawa malah ngomong dhisik sih ya. Dik, anakku digondol kucing lain ya. Lah lha bos kok boleh daginge sing digondol kucing. Iya lah anakku mangan ngono lho. Mangan nang ngone ngarepe lawang, terus ana kucing liwat. Lah terus greget ndelok iwak iku, terus anakku digondol kucing. Mangan. Mak. Ngene lho tak kandhani. Iki gak iso ngomong genah-genah aja kesusu, ya ta? Ngene lho, Dik. Dik, anakku mangan. Iwak entek. Terus anakku digondol kucing. Kon iku bener tambah keliru. Ola aku anakku ngene. Anakku mangan. Kucinge digondol piring. Aduh, piringku digondol kucing. Dagingnya anakku digondol kucing. Kok dagingnya empal ojo daging empal. Ya wis empal. Marai mungko sangan daging anakku. Iya. Anakku mangan empal, terus empalnya dipangan kucing. Iya, bener. Lah bener. Mulane anak pun gak sehat blas ngono. Anak pun gak sehat blas. Anakku kok roh tangi. Mbok nyambut gawe iki. Ya roh tangi. Waduh, gak ono balunge, Pak. Gak ada balunge. Peneku ngomong tak step peneku. Gak ngono anakku sampe gak ono balunge cek menit kon iki. Lho marine robot tangi, Pak, klemprak-klemprek ngene. Kon niku gak ro istilah wong ngomong robot tangi iku ya. Aku iki ndolek kaya. Nang gone omah iku lho rame ajang ngono lho. Oh ya iku apa? Salah. Kok salah? Wah anak piro sih? Anak piro sih? Anak 5. Iya. Wong anak 5 ya ajang iki kakean ngono. Supaya gak rame ajang loro ngono ae lho. Lah ku ajang piro? Lah rame ajang kok. Ajang selawe ngono ajangnya. Dadi rumah samu rame ajang piring sing selawe lho glongangan ngono. Iya. Oh, kon niku. Rame ajang iku maksude oleh duwe saiki entek saiki. Oleh engko sore entek engko sore ngono lho. Utun iku. Utun ngono. Edik mel aku nang Bang Dila. Mangkelan ndene wae. Ayo tak cokot irungmu. Cek lah iya. Cek abok kaya irunge Basman ngono. Kon niku maksudnya ya apa sih genah ya apa sih genah? Umpamane aku nyambut gawe, oleh dhuwit, teko males. Entek. Ha iku arane tramas. Tramas kon. Trawas. Kok trapas. Ha iki salah kawitane. Kon ngomong trapas adik tramas. Engko iku gawe apa? Salah kawitane. Lho kok salah kawitan? Ini ada unsur dari rumah. Waduh linci pe omong. Lho ya apa?
Kemajuane teknologi ya. Iya. Pernah bangun omah keliru dinane. Lho terus Pernah dina apa sih? dina Selasa Kliwon. Salah. Kok Senin nembo? Ada. Ero ae arek iki. Bangun dino ya bangun dino. Bangun dino. Bangun omah. Lah ya iku tepakno dino. Nek Senin apa Senin? Senin apa? Aku wis ngomong, anane tak bangun dino Senin. Iya. Aku takon Mbok Muna jarene ngomong dino Senin. Jarene Mbok Muna aku ayo takon sithik. Sik. Muna siapa sih? Alah Mbok Muna. Penara sih Muna. Kalau karo kan Muna. Ya iku Muna iku makmu. Arek kon. Mas yo kran Lah, terus ya apa sing ini apik carane? bangun omah? Iya. Bangun omah iku peno masang apa dhisik? Aku masang pendasi. Lah iki salah. Kuno. Iki duduk kemajuan teknologi ya. Kuno. Iya. Saiki zaman saiki bangun omah. Iya. Iku genteng didhisikno. Nah, Genteng didhisikno. iya. Lah genteng iku mancen nang kupingmu ngono ta. Lah genteng dikereng ta. Sik ta, peno bangun omah iki langgup. Apa ayub-ayuban to? Yup kanggo yup-yupan. Lah ya yupan didhisikno. Dadi tukange gak kepanasan ngono lho. Lah cagake kari. Lho digantung to. Digantung. Gawa helikopter ta. Kon rumah samu payung ta kon iki. Ya apa sih kon iku? Cara arek. Lah terus lawange madepnya Lawange iku ngadep ngidul. Lah iki apa? Wah iki jarene nek ngadep ngidul iku ya harus ngomongi. Ya mbok Mona maneh sing ngomongi. Jarene ngene, Dik. Nek omamu ngadep ngidul nak. Iya. Iku padha ngedep boyo. Iya ta? Ngedep boyo. Terus saiki lawange peno dekek endi? Tak dekek nok nggone nisor. Nisa iki apa salah? Nek teko unsur keamanan. Unsur keamanan iki wis gak aman apa meneh. Dik, kok gawe lawang sampai teko unsur, Dik. Lho. Maling begitu nyidak buka bleng masuk. Lebu. Lah nek omahku enggak. Oh, iya. Lawang dikek ndokur. Kan lawang ditekan ndokur. Iya. Tadi maling gak iso ndolek Gak lawang. iso. Lawang ndok ndokur ya. Iya munggah pasang ngondo mlebu tarik maneh. Tarik. Iya. Tutup. Iya. Aku munggah, jange metu ya. Iya. Munggah. Iya. Lawang tak tutup, ondo diselih wong tukang kayu. Aku gak iso mudhun, bunuh diri aku. Kon seneng nek kapan kancamu turu emper. Arek kok niku. Banjakane ya kliru peno mesti. Banjakane ya kliru peno iku. Kok iso tiru? Ampun gak gelem takon-takon Pak Senen peno iku. Senen, Mas. Diatur. Aku ya salahku ya takon Mbok Muna iki apa aku iki? Dadi diatur. Slametane ya. Apa e? Tungkeng, tungkeng. Tumpeng. Tumpeng ambek apa? Tumpeng pangaya petik mulai bolos. Petik balik ta. Tumpeng petik balik. Mulai bolos. Kliru. Wis ketinggalan. Tumpeng terus bubur abang. Iku wis biyen. Saiki danyange wis gak doyan tumpeng. Ganti saiki. Oh, karo nek danyang wis ganti rek. Ya gak ngerti kan. Mentane aja tumpeng-tumpengan. Apa? Bubur ae. Sederhana tapi mantap. Oh, mbone ngono. Bubur apa, Dik? Bubur dedek. Bubur dedek. Berase saon. Saon. Dedek sak kintal. Dedek sak kintal. Iya. Didelekno jaran. Iya. Kon iki bancaan ta makani jaran kon. Arek. Lah mari. Nek gawe lawang kon biasa nek lawang iki apa sih? Ya apa? Gawe lawang dhisik apa? Pertama iki. Pertama Lawang ya. kusen ditekno. Loh, ya iku apa salahku, Dik? Apa? Lah pernah ya apa? Kusen gak tak ada. Kusen ngelempo ae. Ya bener, kusen kok dekene ya? Iya. Iya kusen biyen sik Joko kuat ngadeg ae. Lah saiki kusane wis tuwek. Cegema Wijaya iki ta? Iya. Wis tuwek. Ya kula kusen balung bendo meneng ngawur. Kusen balung benda. Kusen iku ya kayu iki lho. Kayu sing dike lawang iku kusen arane. Sing apik kayu apa, Dik? Oh, sing apik iku Iya, supaya ala ono sih. kuat sih. Kayu stigi. Kayu stigi. Kayu stigi. Ah piro regane gak sepiro. Piro sih? Alah, Isi kuat ngono. Paling nek kayak kusen ya 6 juta lah, kayak kusen tok situ. Kayak kusen situ 6 juta lah. 6 juta ya? Iya. Kan kok larang kok 6 juta ya? Tapi kuat. Kuatnya kuat. Tan santet. Tan santet. Oh, tadi santet gak makan. Gak ya? iso. Lah 6 juta lah tak tukokno omah wis dadi omah, Dik. Tuku kusen kae 6 juta, Dik kon iki. Lah menawa milih enake, ya apa sing dikandani kok bener iku. Lah mulai saiki ya wis apa aku Dik wis iso gak iso ya. Wis omamu kekno aku Dik ngono Dik. Ya apa? Wis ta. Kon kanca lho Dik kon. Kemanisen apa lo jaluk omahku? Alah kon sik iki lho kepethuk aku kon tau sik gembul aku lak sik iki. Kon kok
Dek, Pun adik ngomong ngono. Lah pian ngene ndi? Iya. Masalah keran para dewe. Ya apa? Ya apa kabar? Ya seger waras. Iya. Aku ya warung. Wareg. Wahing. Masalah keran. Iya. Wancet ayo kan? Iya pancet aku nang omah iko. Wong lu menem kapi. Ya ta? Iya. Nek Seteng ae. akan gaji akhirnya kok penyakitnya akeh. Iya. Sederhana koyo kon ngene lho. Ran. Sopo? Lho, kan masa panggil? Sopo sih? Iki Basemen. Basemen. Loh alah, Bas. Sisop ya? Sisop. Iki bos. Ade sisop iki. Sopo ta? Lah sapa? Kan saya dewe. Ganteng arek. Karo gak jeneng? Masalah potongan koyo mahifal. Kayak apa? Koyo mahifal potongan. Ya sapa iki? Sedek. Oh, Siapa? desik. Sekil. Kok diwalik? Sekut. Se Sewur. se Iki lho. Sedek Sidik. Bisono. Sidik Brubisono. Sedek Wibisono. Oh, Sidik Wibisono. Iya. Bas. Iya. Laras, Bas. Oleh pengestumu, Dik. Ah, irunge ya apa, Bas? Abu. Wah, kon takon nero. Lah irung-irung ngono gak ilok, Dik. Soale nek kon takon nero krungu. Soale kan direkam ae iki. Nek kon takon nero padha madani Basman. Oh, ngono. Lah nek kon takon nero dodonae iki apa Bas lho. Iki padha biru Basman. Kon kei contoh kan. Ya apa kabare? Iki omah saiki ngalih Dik. Ngalih ndi? Nek biyen nang gone Surabaya kene. Iya. Ini kan Bas. Iki Tungturi. Balung Bendo. Saiki. Tungturi. Tungturi saiki ngalih. Balung Bendo. Saiki masih Balung Bendo jalane dibangun saiki. Mosok. Oh, jalan satu kan saiki. Iya. Langgan. Dibangun gak ketinggalan. Kon kapan bongko ngawur ae takno. Lho jalane kan dibangun. Iya. Lah terus sampe nang ndar arek. Ya, nanti. ya biasa arek enom. Oke yo gopo aku iki. Lho. Dolek iki lho, dolek kusen rum nah. Dolek Kusen kusen. cidam iki. Lho, kusen saiki dalang ngono lho. Kusen dalang lah ono kusen. Kusen lawang kok. Oh, kusen lawang. Iya. Aku gak ngurus lawang, Ya, aku apa, bingung pikir aku iki. Apa ya? Awak wis tuwa, nyambut gawe iki mang rubuh tangi. Oh iya kaya aku ya. Asem. Rebutane kaya aku kandhani kaya. Tiba-tiba mana ya rebut tangi ya? Ya enggak, lah apa aku rubuh tangi? Nyambut gawe kuwi sebagai wong tani ta. Iya. Mereka kok Teko beb. Ojo pergi sakon iki. Ojo. Jange ngomong beyat ngene iki. Enggak, mari teko delek bibit ta memang. Lah iya, kan tumen nomor bebet ndi? Bebet cai. Bebet sebelahe kali lak bebet ah. Aku tumen bebet Jombang iki rokoke mesti rokok kretek kae. Kok kalau orang bibit Jombang barang bibit bakal ditandur pari lho pari. Walah. Bibite yo tandur. Oh, yo tandur. Bibit wong nyambut gawe kok sawah ditandur. Kanggo apa? Biasa nandur pari. Kanggo apa? Iya. Mas, kanggo apa bebet? Lho digawe dipangan Basemen. Basemen lak suka-suka dadi ya. Mangan pari. Sanjane kepang aku. Ngawur ae kon niku. Apa sih? Aku nyambut gawe lak gak iso lancar saiki. Nandur apa sih? Lho. Takon pertanian. Pertama. Pertama, pertanian tak tingkat. Wong nyambut gawe tani mulai pari. Nandur pari. Iya, nanu baluk dami. Dami. Nek iso balik dami ya tanduri palawija. Palawija nandur apa ya? Ya timun, rai, bengkuang. Iya, nandur apa maneh? Terasi, petis, lontong. Go. Kon niku nang pertanian tarujaan. Aku takon menyesak aku bingung. Kok Nganggo niku takno. terasi. Sing dimaksud diwalik ya apa sih, Bas? Balik dami ki ya. Oleh dami Dami dibalik. Basemen dibalik. Oh. Balik dami mari sawah nyawa mana iso ngono. Oh, mari panen pari, panen tebu. Iya, Mari iya. panen tebu, bawang ngene lho. Iya. Iku balik dami. Dadi langsung. Langsung. Tapi ngene langsung ya kan niku. Langsung kok pun ya ngono. Iya, langsung. Tapi anu Dik, Ya wae. aku pengen ngomong awakmu ya. Ngomong ket Kedurung ngomong. ngomong menyanyi ta, Bang? Ket mau gak ngomong? Enggak, mang menyanyi bae. Aja nyarek loro gak ilok temen narek loro kancane kok. Soalnya ngene aku Iya. ngerti, kene iki ndelok jam. Iya. Nek sak jam iku pernapasnya tuku cangkem. Oh iya. Sak jamane tuku irung. Oh iya. Iki Nek ngono, irung mulai iki ya. iki ero ya. Mangkane bengung. Sani wak lomba-lomba bae napa.
Kon ngomong ya sih. Tik, Ya, tik. ngomong. Iku biyen asale ya apa ya urung iso sakmene iki ya. Asale lho asale. Walah. Mas ojo mangkel aku takon. Enggak. Nek menggo ndolek sejarah ngono Ya, menggilan kon. Masa sih? Menggilan. Iku ben apa lahir iku ketatap ngono. Walah apa? Apa digebrak liru irunge ngono. Walah apa? Ah tepakmu delem ben kenyunyuk rokok irunge iku. Terus apa ya? Iya. Dintupno tawon biyen mbek. Gak ngono iki ngomong irung tok omane. Dadakno Ya apa ya? Apa ngomong-ngomong? soalku iki mah ya tegese. Oh, wes. Wis apa? Mbok apa? Wah, aja kok dublek. Dadakno Lah ya apa? soalnya awakku iki mah diaran cukup ya kurang tapi gak serba kurang. Oh, Ya ta? Tegese mangan langsung. Oh, Cuma mangane iki- langsung jane iki. Langsung. Dadi mangan iso sampai sore ku mangan tok, gak prei. Langsung. Kulane gede Kamu sana sapi aku ah. Dadakno. Jare mangan langsung. Mangan langsung gak tahu gak kurang gak tahu. Oh, gak tahu kurang, gak tahu melarat. Gak tahu melarat cekak. Serba pencukupan. Cukup lho. Lah cuma sih tak pikirno ya. Tapi urip pula wis tetep sih. Oh, tetep. Endi tetep? Tetep ah. Tetep nih. Tetep. Lah kok tetep tak takon ya apa tetep. Heeh. Ya apa hari ngono. Heeh. Soale ngene lho, awak dhewe iki ya. Iya, ya. Sing darani wong tuwa kaya aku iki. Bener ya, bener ya. Aku wis eling, wis putu-putus anak-anak. Iya. Eling saiki wingi gak pati eling wingi. Masa wingi gak? Wingi gak eling. Lah wingi sukete tanggane entek. Oh, iku tepake dadi. Wingi semaput kok aku jane. Goblok iku takno. Ngene lho maksude eling iku dhek iku wis sadar. Sadar. Oh, ala. Wis insap saiki. Wah. Pikiranku ya ngono. Insap ya, iya. Tapi kok pengaruh luar biasa. Padahal Penggoda nang awakku iki lho. panjenengan ngono pengaruh keping siji ya keturutan njaluk loro. Iya. Saiki loro keping pira? Lho, aja ngono ngomong apa kan ini? Sedeki. Lho lah iya. Iku hitung-hitungan kuno. Lah iya apa? Siji loro telu. Iya. Teko telu. Heeh. Telu kepingin loro. Iya. Mari telu kepingin loro, mari loro kepingin 1A. Satu pas saja. Oh, saya nak maksud ngene lho. Iya. Iya nek Joko karuan. Iya nek Dudo wong aku wis putu ya. Iya. Aku tak pikir-pikir koyo pawan kembang aku iki. Wah. Temenan. Bener. Pawan kembang iki. Kembang. Lah wong ana arek wedok ngadeg ya. Tak liwati sret ya. Iya. Lututi kok. Lututi. Oh, Dadi nututi peno? iya. Lah ya kok gak nututi. Lah iya apa? Wong tasih kecaut dengan sabuk peno ngene. Lah opo ngawur ae, Dik? Wah, saya. Mulane aku iki saiki iki ya. Apik, aja ngomong ini. Aja ngomong lho kok. Wong ket wis rawe nek rame. Aja ngomong. Lah karame seneni kok. Oh, ngono. Sing nyeneni sapa? Aja. Kon balik nang aku mana Dik. Aja ngono. Iya. Soale yumu iki ya. Iya. Lah luar biasa. Yo mungkin ndi Dik? Ngono omah. Sing jangan dirabi ku yumu lho. Lah apa? Lah iku lah opo kok datang yumu. Lah Iya ku te bojo. apa pas meno de bojo iku. Lah Mursia bojone kali lan. Mursia lu bojone iki nyencak kali lan. Lah kon yumu. Lah iya di mana mes Yumu itu? kuwi omahe trompo mbok munai lho ya. Mbok munai ke trompo bangil. Ngerti ya? Apa gondeng kok arek kok. Lah iya. Yumu iki bojoku lho nyelukno kono. Oh iya. Pernah nyeluk. Dadi kon diuruki. Iya. Nek nyeluk bojone ya pas ijuk ngono lho. Loh, yu ngono. Aku biasanya nyeluk emak. Emak. Piok. Ya, ini banyaknya kita celes mau emak apa dia lagak ngono. Emak. Piok. Iki pancene gak mesti nek ngurui kok gak mesti. Saiki dikandani yuk ya. Iya. Pengenane enggak? Cek makmu tak tukokno gelang ngono. Mak yo, mak. Iya. Saiki yu. Lah nek aku nyeluk emak iku pantes bojoku. Soalnya bojone Dik. Lah nek kon nyeluk emak lho, ya apa? Apa aku kan Mbak Seman? Apa mak Yatmani? Ayo. Apa mak Yatmani? Ada rek kira. Nah, mulane ngene lho maksudku iki. Iya. Aku lak nduk krentek, nduk karep aku iki. Karepku iki mang api-api maneh. Warek iki masalah. Warek iku meneng. Arek umur piro? Umur piro? Lho, umur 21. Lah umurku 60. Tapi lah banding tambah aku. Banding. Lek pas maneh umure 60 rabi oleh Iya, rawan. ngerti. Arek iku ngerti, arek iku. Arek iku meneng. Dhek gak gelem arek nom-nom. Oh, iya. Milih pas mantu. Iya. Lah pas bapak gak dipilih? Gampang bojone. Lho, kamu bojone yo, takno. Pernah tahu kayak apa? Lho, jaluk ranjang tempat tidur kompi tak tukokno. Keranjang. Ranjang goblok. Ora. Oh,
Ranjang itu tempat tidur lho. Tempat tidur ya ranjang barang, wah. Ah, basa Indonesia lak ngono. Oh, Indonesia. Tukono tempat tidur. Tidur kompi tak tukokno. Meja kursi tak tukokno. Iya. Tapi gelem nrimo, Dek. Lho nerimo. Loh, anak cinta rek wedok iki. Cinta lho. Tapi tukono tempat tidur sak sakure. Oh, pesakur. Ndukure tempat tidur iki lho. Sakur. Sakur nak mulai nang ngene Jombang. Sakur. Ndukure tempat tidur iki sempuk iki lho. Sakur semelok cempaka putih kok. Pelawak itu. Ah, kon niku kasur. Oh iya. Oh, kasur sakur. Oh, dolir liya munah. Iya, kasur. Kasur. Lho, Iya, sing kari iki lho. Ya ngomong ambek aku njaluk ali-ali. Waduh. Wah, iki kakean. Iki perot. Wareng ini. Oh, perot. Perot. Peok. Lho, Perot iku apa? iki lho repot. Oh, repot coba. Bas ini lho waran ngene. Iya. Kok nek njaluk dia aja lali. Nggon ku ali mek siji ngono. Iya. Nek ali ku loro. Lali bledek kampungku. Kon ali-ali mek siji, ali-ali mak umumnya Cincin. yo cincin bahasa Indonesia. Alah. Yo ali-ali ngono. Iya, ali wis. Ya gede-gede ini 5 gram atau 10 gram. Iki gelem Lah, kecubung. oh paki iku takno. Lah aku bingung kan. Waduh. Ya apa usaha duit apa carane iki? Waduh, gawat. Waduh. Oh niku nyilikno atine kancane. Dan. Gawat. Mau gak istilah sing enggak kon iku kan. Kira-kira butuh pira, Pas? Eh? Butuh pira kaya lali? Ya siji tok ae ya mau sampe Enggak loro. duwe. Duit kira-kira 10 gram saiki ndelok regane. Saiki sak gram 110. Lah iya, kurang lebih 100 kena ae. Ngono lho. Tapi arek wedok iku kon tukok lali mesti gelem ya. Ya mesti. Sapa sih arane arek? Arane Sapa? Rame. Sapa? Oh, wis Iya. aku. Iya. Wis. Sapa sih? Coba. Boten kru. Ah, kon niku Oh. cenom kopengmu iku. Kan. Wadah kon. Lho iya. Ya iya. Apa? Ada kon niku nek arek. Kayak apa? Ojo kan kandang yo kan. Jenenge lucu ya? Iya. Coba cari kamu cari. Ada ya apa? Aku ora jenenge. Iman. Lupa iman aja. Ada dah jenenge TK. Tibane jenenge Jipa. Wah, kon niku kopeng tak kecer kon niku. Iku mau. Iya. Ya apa lo, Bas? Kan kok kebimbang arek iku lho. Siapa jenenge? Aku karo. Oh, dublek karo kan katakno. Banter ta? Kupingi sailir gak krungu bledek. Nek ngomongi irung diangkat dhisik jelas ngene lho. Dicundang sing ngono. Wong bisiki bengung. Jenenge ya Heeh. Kastini. Oh, arek iku tau kasti ngono lho. Wah, aduh lah apa Ngawur ae. Kenal iki ben. Lho, jenenge Kastini. Oh, kasti ini. Kastini. Kastini. Arekku meneng lulusan kok SMA. Ku mosok Iya. Rene wong tuane kurang mampu, gak iso kuliah, Dek. Lo omah, kerajinan tangan bordil. Bordil. bordil apa? Lho, bordil apa gegermu? Bordil. Jahit-jahit lho, jahit-jahit. Oh, jahit. Terus arekku nek metu tuku jamu nang Kupang, metu aku tak Apa anu ya, Bas? Engko jangan-jangan kok isi ponakne Kastamin. Lho lah opo? Duduk. Nek aku nang pasar kembang tak kei 10.000. Nek konane kastamen iku ekuan. Saiki ngene ae ya, Iya, pendaki apa? supaya cinta nek ambek Kastini iki. Iya. Aduh endi, saiki aku tak bojo peno, tak parah, tak kon lamar ngono ae. Kon kok gendeng tak kon iku. Tepat iku Lho iku tepat-tepat batomu sempal ngono ah. Ya emak iku diwarah. Emak-emak lah apa marah. Dijak lamar. Oh, kon karo wate imammu kon niku. Lho. Oh, ya bojoku nek muring-muring sanggon-gon aku turu tau diseret sarung disek suwek adano. Kon gendeng tak kon niku. Peno gak ngerti peno kelemahane peno iku. Ya, apa kelemahane? Soale emak iki ya, natik mbujuk-bujuk ngene tambah murang-muring. Nek Ah, terang-terangan, Mak, iya. aku rabi maneh lamar gelem. Oh, gak gelem tak wayu gak gelem ngambur rek. Yo. Wis diakal, emel aku. Tak akal. Ayo usahno ya apa? Wis tak akal usahno pokoke. duit ngono ya apa? Pasrah mek aku meneh kan. Pokoke Iya. ngene lho kan. Wis tak Oh iya oleh ya. Ya, Yes, yes. Ya, Iya, ya, yes, ya. ayo. Lanjut mana lur? Kartole kan ketemuan ambek Kastini. Terus Kastini ku cerita, nek dhek disiri wong sing jenenge Basman, ditukono tempat tidur, amben-amben maksude. Ambek ditukono pakaian pisan. Tapi Kastini ki sakjane gak cinta ambek wonge. Mari ngono, Hansip Sapari muncul. Lah iki kok sampai Hansip melok-melok barang iki. Semak dhewe lur ceritane.
Ayo kok siji aku mlaku nek gang kono gak apa-apa bareng mlebu gang iki kok ditabuhi iki. Arek-arek ini lho mari kumat penyakit lawas kumat ngene. Pirang-pirang wulan prei ini boleh. Wong lek kurang hiburan wis tuwek. Hiburan iku akeh, ya nonton bioskop, ya rengeng-rengeng, ya pacaran. Nah, iki aku ngalih wis pacaran iki. Wis lu temenan iki. Cuma ya pasrah apa jare wedoke. Lah aku bondo apa nyambut gawe rok-rok asem. Iki kena pengaruh arek sing kari aku. Waduh. Ngentekno sembarang sepatu situk mlaku sampe entek. Ya apa gak tau gelem numpak re. Senengane sapa larane. Nang kuwatir aku pacaran sapa kono susu meneh nduk kono aku. Cuma sing penting usaha. Pancen wong pacaran seneng nggo sepi-sepian. Temenan. Serius temen iki. Kok pemane nek tretek durung dadi ngono waduh. Masih kebiyokan buk wis gak kerasa ya. Iki enake lek wis kawin aku tak ndalang ae. Oh iya. Cuma yo saingan ambek ebes iki kok. Cuma kalah suara aku. Tapi lek Toto apa ya jenenge? Ngomong iki lho Toto apa ya? Ngawur ae ora wong Mojosari. Lah biyen aku nek kono iku. Bola iki. Wah arek koyo Halo, arek koyo Lydia. Kayak apa? Lydia apa? Sampeyan uga teteh ya ngomong. Lah iya ya apa? Wadah kene. Iki sampeyan jane nandi aku iki. Lah. Kene kuali sing ngajaki kono, aku iki nurut kono lho. Kok iso dhek sing ngenteni kok aku sing ngajak lho. Iya cuma sing bondo lak kono ta. Ya apa sih kok malah dibosno nang aku. Gak aku ndi sing ono, aku lak pasrah. Aku gelem kok cakup cuma ya tanggung jawabmu ngono lho. Biyen sampeyan niku masrah tok gak tau ngraji. Kon gending-gending ngono iso didik-didik. Hah? Gending-gending iso didik-didik. Blakral apa aku belajar gending-gending iku. Mosok koyo jasmani ngono gak iso kene. Lain-lain Mas. Saiki aku nang dangdut dung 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 dut. Oh penyanyi kon? Iya sih. Oh sing tau diurak-urak wong. Gak iku lak belajar biyen. Gampang kok sing ngetepung aku. Ya. Hah? Sing Iso ngetepung. ta sampeyan ku nantang ae. Ku jidore gawon. Ya. Ngawur. Marno golek bedes ya. Kayak iki acara nandi aku gak pesta lho Mas. Lho kon pesta. Lah pesta nggo endi wong garong pesta iki? Lah nandi lah aku lah bingung ta. Ini urunan bancaan ya. Urunan bancaan. Pesta wong loro tok. Ya karo main rek. Lah wong akeh-akeh mareng kok salah siji kena pengaruh. Aku ki kadang-kadang kena pengaruh wong. Ngono durung-durung ngono. Enggak. Wong apa? Ya wong kanca dhewe, gak sampe nang njaba kok. Aja ngono gak enak aku rek Kok ngaruh-ngaruhan iku. digawe panjer titik wis katut aku iki. Saiki obyek apa sih sampean niku? Ini wis gampang perkara obyek lek wis kawin ae. Lho. Iki apa? Kok malah ngono? Ranjangmu teko wong iku durung kok del. Ranjange ndi? Sing dikek jare wong iku kon ngomong dikek. Oh, sing ndok omah iku ta. Ya pancet tak tompon iringan iku. Iku dikek sapa sih? Halah iku lho, sapa jenenge R. R. Ono R ning ngarepe. Jenenge dikenal nang R Basman. Ngono e. Oh, ngarepe Robi iku mesti. Robi ya. Robi. Lah gak tau dijelasno kok. Iku karepmu ta karepe wong iku? Lah apa aku gak tau njaluk kok Mas, dikek dhewe sembarang masih pakaian. Yes. Iki nyanggupi aku cincin padahal aku gak njaluk lho. Wis trimo nang kok mrene ya. Lho ya apa sih? Lho ya trimo kok kene sing nampani ngono lho ya. Lah aku lak penyalur aku. Gak enak rek iku rek. Tapi kon gak cinta sih? Hah? Gak lah apa aku gendeng aja cinta wong ngono. Lek gak cinta ojo dirodik tukone wong iku. Titipno nggonku wae. Engko tak cete, ya. Barang si anyar kok dicet, masih duwike ya sik pancet nduk lemari tak tumpuk. Ojo lek kon gak cinta gak usah kok trimo. Sebab iku kok marahi wong kedanan iku repot. Oh iya ya ngarep bales budi. Lah koyo aku iki kedanan ping pira mbak mulak repot. Sampeyan masih gak kedanan ya ngentil nang aku ah. Nah, ora sing dhisik kok tukono sego ya. Marno kok andokno nduk iko. Ndi pojokan Sing iki. sampai saiki durung kebayar. Aja ngono rek sini-sini ae ah. Iki omong-omongan sing nganggo bahasa ngono sih kepingin aku. Bahasa apa? Perancis. Sing apik-apik lho. Bahasa apa lho? Ya apa sih roman sing kirane koyo arek-arek lho. Ya nonton dhisik isone roman. Nonton film sik ya. Duwe sampean ngajak iku. Lah ya apa jarmu ngono lho. Wah dibalekno nang aku man lak mendal iku jenenge. Wis ngene,
Perkara wong iku lek kon gak cinta, ya apa isane wong iku gak nang awakmu gak nyesek terus. Lek nyesek terus aku lak repot aku Aku iki. iki ya angel Mas, jenenge wong wedok ya mosok jenenge tamuku tak usir. Aku iki gak oleh bapak kasar-kasar mbek Iya, wong. ya dak muin lah. Gak mungkin. Apa? Ngomong pisan keliru sampean. Ya gak mungkin lho, gak mungkin. iya. Ya Rama-tama masih gak seneng ya sing Aja sampe ketara. sing halus. Nah. Ya dilus ae dilus. Dilus siapa aja? Kemarin di pelamir, ya. Sampe cendelo ta. Dilus iku cara nolak sing enak. Masih iya. masih kepethuk aku wong iku aku ya dok gak ero. Iya masih aku kepethuk ngono ya aku wis Iya. sapa wis mesem ngono. Lega dek. Iya. Aku mesem ngono wis juwing-lak nemi botange geblak barang. Wah, iku duwe penyakit ayan wong iku. Masa sih? Golek kepergo aku mlaku-mlaku bare awakmu ya. Iya. Aku waran burungmu. Masuk. Iya, gak Percaya ta? Aku percaya. Soalnya awakmu lak karo aku lak gak imbang lah. Iya, lak. Iya. Lak sik apik aku ah. Loh. Gak enake. Walik sampean niku. Soalnya teko pakaian lek wis aku macak. Oh, Macak apa? jomplang iki. Apane jomplang? Ya kon nisor aku dhuwur, termasuk tingkat aku ngono lho. Delok potongan. Tingkat aku iku modele lak kaya wong sugih awak dhewe. Iya. Kaya wong sugih-sugih. Iya, imbang lek ambek awakmu. Mosok. Iya, cuma lek karangmu kok dol ya iso imbang iki. Lah sing tak sugih apa lek gak teko iku. Ngawur ae iku warisan kok didol. Wis lek pancen kok cinta karo aku, ayo saiki digolekno. Golek napa? Wong tuwek. Iya. Wong tuwek. Ndon Iya. ndi wong tuwek iku? Ya sanane engko ana nang kali duyuk diparani ya. Dijerungkakno pisan. Wong tuwek ngono sampean niku. Wong sing pinter risane kono gak eling bare awakmu ngono lho. Wong pinter. Nggonku ana wong pinter. Pinter apa? Pinter mbujuki. Ngasur ae. Wah. Pinter mbojok kok ditukno. Wis njaluk tulung nang kanca dhewe. Disyaratno ngono ta? Iya iki ana hansip. Lah ngasih kok jali tolong sih. Lho, iku anu garu-garu. Ya dadi hansip. Oh iso. Yo pinter ngono-ngono iku arek cilik nangis winginane ditekani Terus. tambah kenceng arek. Alah step iku malian. Lho, halo selamat siang, Pak. Selamat siang. Di Kok rumah. saiki nyeluk aku, Pak. Lho kan mati pakaiane ta, Lah Cak. aku celuk pagi kapan rabi makmu. Lho gak ngono. Dihormati kok gak gelem sih. Dulu kan teman, Lho, saya iya. kan dinas. Dinas. Sebagai Bapak Hansip menghormati to. Lho, kewajiban kon menghormati aku ya. Ya, nes, Cuma kon niku aja ngene rek. Apa sih? Sisiran iku ndelok tempate. Oh salah jalur. Oh, soal jalur padahal kendaraan ae. Salah apa? Tempat iki kurang, waduh mbok yo aja semata-mata. Golok ngene sepi-sepi. Oh jangan dikekno nggon Mas. Tumon kono ono Hansip melindungi wong sirsiran iki. Lah ya nang. Oh, tak kentes kon ku. Kon niku dituturi tenang, kon dituturi. Aduh apa sampean iki ya? Rungokno ta omong aku iki. Nek sisiran iku aja pager-pager ngene iki. Tak sangkano pager iki mang entek dipangan wedhus luntase. Tibake peretes kon gawe sisiran. Ngene lho, Cak. Wong ngomong ngene iki lak gak krasa ta. Dadi ngremet. Susu pedes ngono lho, ya. Mangane kok. Tapi kebacut, ya nek aku sih mengetahui gak apa-apa kon tak amanno ya. Lah kon iki nek kepethuk wong kampung, waduh, malah sini. Jaga isine. Iki lali lek pakaian dinas lho. Apa aku kurang rapi dah. Lah eling sing nduk panggung biyen ta. Masih rame-rame, masih aku bekas yang seniman. Iya. Kan gak apa-apa. Gak apa-apa, Kan gak ada apa. tingkatannya, modern ke Hansip. Iya. Bila perlu ana kanca salah tak permak. Ya lah wis ah. Oh ya aja ngono ah, ya melalui jalan sing bener. Aja Aku ya gak goblok loh, aku nek kalau perintah atau komandan gak gelem. ngono. Mulane sing penting jangan menauk-nauki. Ya. Oh, bukan tempatnya. Sekarang ini Hansip pelindung rakyat. Dinas nanti. Dinasku? Iya. Libanon. Adoy. Iki le jalan Libanon. Pakaian ngene iki ya oleh bagian ta. Loh, enggak ngredit. Ngomong ya bagian Lah iki. bagian teko atasan. Tahu nang lawang. Tahu. Lah ngeter adekmu. Lho gak tau dinas nduk lawang. Lho ya gak tahu ya iku. Apa iki wilayah Surabaya kene tok. Surabaya. Sampeyan pakan dinas lho, Nok. Apa? Sepatune tin lho. Iya, kan taline. Iya. Tapi kan iki apa iki gak apa-apa. Ya, Ya, ya termasuk jengkel. Kadang aku nggih sepatu putih lah. Seragam putih. Nek olahraga iku sepatu putih ya. Oh, patu putih ya. Iya. Melayu ya. Yo gak jungkel. Lho gak ono artine gelek lari-lari. Yo iya, itu kan apa kesehatan jasmani. Waduh. Nah, jasmani iki tanpa Sekarang jasmani. iya, Oh, berlatih. berlatih terus Renang, iku. sama renang iso. Renang. Iso renang tapi kelelep.
Awakku gede ngene to. Ya segala anu dilatih, Tin. Kon suwe sisiran hari iki. Gak, sik sik baru saja. Waduh lho, kon niku mesti hati-hati. Padahal arek iki cilik kok tasir lho. Baru saiki wis ketok ngene takon tenggak lho. Kok Oh, ya niku? cok ngono sih. Sapa jenenge, Dik? Lho lali. Sapa? Jare kan cilik ditut. Lho wis lalu biyen cilik saiki gede. Saiki ta. Ri, lereno dadi ansip, Ri. Lereno. Kon niku komandanku tang lereni aku. Wong Ya, wong lereni. jare melindungi wong sing gak kena-kena malah ana wong sirisiran kate dipek. Kon nglereni wong dudoro gak iso nglereni aku. Ngakur, ya gak ono ya, aku nglereni. Iya, gak wajibmu lho. Iya. Ya, aku saiki gak susu rek. Nandi. Kate Nah, tugas aku. Numpak apa, Leng? Numpak apa? Biasanya perahu. Napa ansip kok perahu iku? Bar aku numpak gas, bar aku numpak perahu tuh duduk urusanmu loh. Lho gak ngono. Bila mana perlu aku melaku. Tapi bentin aku rutin. Apa? Bobol nduk sawah aku. Mbung ngetan ae. Nek Indonesia ada gedang ngantuk. Iku lah aku iku tak obrak-obrak wong main-main iku ta. Lho iya. Bener ya. Wak. Bener. Iya. Menjaga keamanan kampung ya. Yo, Lek. Bila mana ono wedhus tarung celuk aku rek. Sampai wedhus barang. Ojo ngono ta kon niku. Wis gampang lek anu dolen. Iya. Tapi aja pakan dine, pakan preman ae. Apa sih? Arek kono lambek ngene iku wedi. Oh. Arek anakku lho wedi. Dadi nek ono pakaian dinas ini wedi ya. Iya. Bisa biasa rono aku. Ya omah ndi sih? Ganti oma. Kon ki pokoknya kok kalah mbek Ansipe kon kan 15. Durung. Lho padahal aku takon. Aku. Sampe ngomong anak sampe ndek bojo ta ayo. Durung. Lah kok ngomong anak. Meneng. Aku tak mbejuki Hansip. Gak iki perkara omah tak terusno. Kon kan duwe omah ta? Ya duwe cilik, Cak. Sungkan lah aku didulini kanca. Rek, masih cilik nang omah dhewe gak apa-apa. Mosok kalah mbek Ansipe. Hansip duwe. Lho, aku gak duwe jangan nuntut nggonmu lho. Iku lak ambulan jenenge. Gak Aku omahe dhewe turu nang asrama rek. Asrama. Asrama pinggir ndi, sih? Lho, Tak diliran. lho markase. Markase lho. Gak omamu nduk kupang kok rahasiano. Wedi lek aku rono, wedi lek aku ngedu ngono ta. Iku entek iku wis tak segelno pisan. Sampai ketemu, Cak. Iya ya. Ya. Saiki aku jange dinas. Ya, sing disiplin, ya. Heeh. Wis ya. Ya, aja sampe. Saiki Hansip tak budal. Jogo. Lho, Ri kate nyelentik barang, Ri. Lho, Napa nek glundur barang? gate Hansip ngene ta. Oh, eling sik nduk panggung iku biyen. Lho. Eling sik nduk Lamale awake panggung. dhewe nglak wurung budal kok. Apa? Wis sekon riwu takon nek wis siap ngene ya. Iki apa? Ya. Aku siap ya. Siap, hormat. Hansip budal jogo. Tambah anu kecere saiki. Legone sok galeyer. Rin tatin. Arek ku dadi Hansip tak gendeng arek. Bohadana wedi dhewe aku nanti. Rasaku lek ndelok pakaiane dadi dhewe. Ya saking kepingin ngono mestine. Praktis blas ngono. Ya gak tau ketumon pakaian dine sik iki kok aku. Lah ya ndelok berangkate jrueng gak tak mlakune kelulun. Mek ngomongi tok iku rasane. Rasaku yo gak diangkat arekku. Iya. Bantu. Mek meden-medeni awake dhewe ya. Wis gak ngurus Hansip wis. Ayo sing perlu nyaratno iki, Mang. Saiki ta? Iya, yuk. Ayo. Ceritane Sedik ambek Sokran ketekan Basman. Wong telu iki kate ngatur siasat. Lah iki wong telu lek wis siasat-siasatan iki siasat opo iki kira-kira? Nah, mari Basman singitan Kartolo teko. Terus ya apa lanjutane? Wah, iki seru. Seman dhewe lur dijamin ngakak pol sampean kok. Wis kan? Wis. Wis, kocone tak gawa. Heh? Kaca. Kaca apa maneh? Lho, jare kayak brai. Kadel lah wong Basman dikek kaca tambah wedi dhewe kok wonge. Oh iya ya. Pesane engko nek kapan ngoco nggone kali ae lah wis. Ta iya. Iya padha. Ndi Heh? Iki diatur ya apa iki? Wis tak nurut to, Pak. Pokoke berhasil ya. Salah. Sampe gak berhasil, silono. Wah. Siloko. Ya ya wis pokoke oleh dhuwit ngono. Oleh dhuwit ya. Dangan. Ya, kenapa nang? Irunge coplon sik, irunge coplon sik. Kowe lu dicoplok iki penting, Pak. Wah kena, cok irung kok dicoplok. Irung dicoplok. Lah kayak iso rata wedake. Ya irunge aja dicoplok, ya disungsang ndukur ngene. Dicengkar. Oh, kok subali ngono. Kok dicengkar. Wedake cekel kene lho. Aja wedak lho. Apa? Lho lewat
wedal luntur. Aku nggawa cet kok. Wis. Wis cet ae. Aku kan gak luntur. Sik aja dicetak main ini dhisik. Iya. Kok ora lawang ati meni. Cek rata bas bener iku. Iki ya apa sih? Karepmu iki apa sih karepmu iki? Karepmu iki apa? Kandhane kran. Awakmu nek wis tak pakei Iya, iya. nggone kene iki. Iya. Awakmu tak dadene iku lho apa? Apa rek dukun prewangan iki. Oh, kesurupan iki kok. Iya. Yo, lek ana wong njalukno rene. Lah nduk njeluk kene, gua kene. Iya. Penang kok mlebu gerombol kono lho. Mlebu kono. Iya, blang Iya. ning kono. Yo petenge ngono iku. Iya. Iku lho. Rek aku gak mani rek. Gak mani karo cilik gak mani. Gak mani rek aku rek. Salani. Peteng ora gak mani rek. Pala barek siyek. Oh, kalau sih yas. Gua udah peceng yas aku gak wani aco. Peteng gua Sing kon medeni apa? aku mlebu bleng. Iya. Terus mlebu lak logo sini. Iya longgo. Wis ula entong metu. Lah wedi apa mbek ulen? Lo dicocok bun-bun aku. Ya ulen tong cepet dicakot. Iya. Lah dicakot cetil mati dicakot ulah iki cetil wis. Ngono ya? Iya. Cetil wis. Wis. Aku kaku. Tur maneh nek atas Ngawur, sing entek ya. Iya, iya. Ya sembur-semburane sik kuwi semburane rong peno sian. Iya. Iki telek duit ta di kau telek duit di sembur-semburan iki. Wah ya sekali utik. Iku ngomong sari kok koyo makni ngomong arek iki. Persis makni yo ngene ngomong ngene. Lha apa tik? Aduh. Sik praya tik kok dik sik praya dik. Ngono makni persis makni. Ayo mulan trompo dik. Ila gerombol sik ya. Gerombol. Bleng. Bleng. Lah engko peno sikil peno tak tali titik. Hah? Lho perlu deh. Sebab nek peno tak bengok gak kira gak kira tadi tak sentek metu wae meneng ngono. Oh kesak gak kru-kru rek. Yo kru rek gak dublek rek. Cecil ledis itu. Iya lah. Lah aku kecet tok ae iki. Kok iku Lek lak ketringer kok. wah, kok kecet-kecet iki busek apa dah busek iku. Kok kuwatir busek. Lah ya apa carane busek? Kayak bensin. Tutu dikorek. Tabas iki lengkap iki Bas. Delon iki lengkap kabeh iki Iya, iya, delon iki kotak iku apa meneh iku. Apa ae? Main sembarang lengkap iki. Aku gaya alis ku aspal ae gak iso ilang. Hah? Aspal. Wah, kayak kurang Aku slender apik. lewat kene slender. Kurang apik. Oh, Nek ngawur aspal ae. iki ya disret ngene ilang Ilang. kanan. Iya. Sik gak iso ilang. Kawat diopong dinyesno ngene lho. Oh iya ya, lali aku. Iya iso buntal. Iso iso buntal. Atuh. Kok dek ngrungokno makmu gak pantes dek. Omong-omong karo-karuan. Ayo anu, rambut. Dikat. Dadak nisto mendukur taleni. Yo, iya. Taleni ngene. Iya ya. Oh tareni ya. Ndukur ndukur ana gram kon niku ndukur Taleni. ya. Iya. Taleni. Aku luntru ngono. Ya, tuh. Kok ngawur Ini ae kok. diganti iki lho, brewok-brewokan iki lho. Oh, ganti ruko ya. Iya. Oh. Tempelan ae. Iya. Jenggot-jenggotan. Nah, janggut-janggutan iki. Rek. Wah, Ah, piye? kene. Ya. Rek apik rek. Ya ya. Kayak singo. Iki kayak seo. Kayak seo. Hah? Sio. Kon ngomong gak terang ngono kan? Iya, kayak seo. Siung kok seo. Siung-siungan. Iya. Kayu ae kayu. Lah apa sih? Apa? Irunge teko kados kok siung kok. Iya. Sing gak harus anu siung isan iki ya. Kan niku. Iki gak le duwe rupane kene. Suarane. Suara cilik. Iso. Suara cilik. Suara Iya, cilik. saya suarane. Momo peno tak jenengno apa? Nyai Losi ngono. Nyai Losi ya? Iya. Oh. Nek tak nyeluk Nyai Losi terus siapa ya apa jawabannya? Kok Gaya-gayaran aja ngontek. Masa apa lah ngono? Waduh, kurang gede, kurang antep. Mesti lho kan. Tapi jangan cuman. Nyai Losi. Nih, Rasa apa? sing ngeroto antep. Iya. Jeneng ngene. Iya. Mbah Tai. Oh, Mbak Tai. Tai. Oh. Ya teko ketidian sama tai. Teko katon kayak tai mulian. Oh. Kan iya apa sih? Tai ku becak omahku tak no. Ya apa enak. Nyai Losi. Ya, Menang bener. kamu Nyai Losi sampe Iya. medal terus ngomong pernah ya apa? Suarane. Celun. Nyai Losi. Apa nak? Nyai ku wedok. Oh, wedok Nyai ya. ku wedok. Suara lanang iki. Suara wedok ya? Iya. Ya. Nyai Losi. Apa nak? Apa? Kurang cilik. Ya, Pak, ya. Nyai Losi. Saya dipanu suarane. Oh, kurang cilik. Mana cilik? Cilik mana? Ambles. Kok jenenge keluar. Nyai Losi. Ana apa nak? Ana apa? Ya mana? Iya. Nyai Losi. Ana apa nak? Ana apa? Sampean tepang satu kah? Iku udah bojoku. Gendang son. Terus Valentina. Wah, tak no arek kok. Ya wis, iso. Ya sampe apa? Lebu. Bleng. Kran, sing temen, menjiwai kran. Menjiwai. Suarane rek, mlebu krosak-krosak.
Iku soalé wite kaku wite. Kayak ayam ngabluk. Mlebune boyok-boyok. Sono wong. Oh, monggo. Ada apa sing lintang? Oh, monggo. Liwat tok ae. Mboten sampean kan tengah dalan niki enten grumbul-grumbul lan apa jeneng kajenge berbuat Allah ta? Duh. Sampeyan iki pun curiga ta? Dek pun rame-rame, Dek. Enten apa? Oh, sampean meneng mawon tenan. Tegon. Kunci sampean loro untu ta? Boten. Enten apa? Boten asal rame. Dek lak ganti juru kunci. Loh, kula Kunci napa? kunci rahasia. Wah, iku ceritane lodrok iku. Juru kunci niku kuburan kadang-kadang. Lho niki juru Niki kunci. enten. Sampeyan dereng krungu? Enten apa? Lho, pun rame-rame nggih. Mriki lek enten niki dukun tiban. Wingi ketipan genteng. Asane iki benjut napa mboten? Dukun tipan niku Benjut, tapi mboten sepiro. Oh, tekan dadak. Dadak. Niku Wingi lek udan sih. Sama-sama. Wingi. wingi kula tilem ben. Ya apa? Ketilemen sampean. Wingi udan deres ya. Udan deres nggih. Terus enten tir ngoten ya. Ah, niku gelas logur. Apa kok tir kon? Bledek ku gak ono tir. Lah ya. Ledrer Lah, lho. dor kursak. Ah. Telbuk. Kuwi erong logur. Sampeyan tem mriki niku latihan apa ampun jaga temen. Kula niki ngeten lho. Nggih, ya napa? Kula kajenge pados tiang pinter. Waduh, Sampai wong sing ngerti, nggih. Cocok. Ngerti batang-batang, Oh. nyoba-nyoba, dikel kok guyu-guyu ngerti sih apa sih? terus ngerti kaya- Batang-batang lho apa kon? Batang lho. Sebatang iku mek siji. Ayo. Batang badhe goblok. Bade, terus Nggih. wetone tiang, liwate tiang ngoten niku. Nggih. Pundi enten? Sembarang ngerti. Sembarang. Pun mriki mawon. Iki enten wong Sing- suwidak mlebu mriki. Pinginan ini. Terus lek golek-golek utang-utangan sing gampang. Nek utang ten iki, nek utang. Gen kula. Oh, sampean ahli nggih. Nggih kula nggih bledol. Oh, sampean masalah pasar pacaran. Lah, pokoke mriki ini sembarang kalir. Yang gawe yo Pokok syaratnya napa? Syaratnya napa? Syaratnya mesti aja liyane. Nek liyane kan beto Napa kembang? Kembang. Nih Oh, mboten. boten nih. Napa? Ringan. Ringan. Betul Beto bongkotan sak truk ngoten mawon. Boten. Terus salah pundi? Mriku ngen banyu urip ra kena. Tekek pinggir kali mriku. Oh, didol eceran. Kok njalukno Cek siji ngono lho, krek niku ya apa sih kan? Pun syaratnya bongkotan gampang pokoknya niki. Nggih, nggih. Tari tak mboten apa. Mboten napa. Terus niki saged jawab diri teng tiange. Saged. Mbah sinten jeneng? Mbah Nyai Losi. Nyelo sih. Nyai Losi. Nggih. Kapure medal. Kula celuk ya, sen meneng penombakan. Ngeleng teng. kok ngeleng sampean niku. Pedane orang-orang mawon. Ngeleng. Ini gerombol niku. Oh, ten gerombol. Nggih, sampeyan nang aja. Sampeyan. Aku nyeluk ya. Iya, Cil. Nyai Losi. Kok nang murung ngruwak mawon mboten. Boten lho, meneng. Apa nak? Waduh nak aku toko cengking. Napa, Mbak? Nggih. Napa, Mbak? Dinto. Tinto kalau cengking. Nggih, Mbah. Sepunten nih, Mbah nggih. Iya, Iki iya. anak putune enten perlu, Mbah. Oh, tapi kan ini tangan orang melu. Kayak apa nak? Perlu, Mbah. Iya, iya. Nggih. Niki Apa, Nak? enten putu sampean. Sampeyan ngerti ya? Nami sampean sinten, Dik? Kula Kartolo. Oh, niki Dik Kartami niki ngeten. Lho, perlu. Pokoknya Kartolo. Siapa sih jenenge? Kartolo. Oh, Karlonto. Siapa jenenge nak? Sameruangen sik ta, Mbah. jenenge? Kartolo. Oh, Katrol. Lah siapa? Mas. Enak. Niki kula bantinge no. Niki biyen nono menelata. Iyalah. Niki saged saestu ta niki. Dek. Dek. Hah. Suara cilik om ringis. Ngomong Niki dhewe. ngeten Nyai. Iya, nak, iya. Sampean ngomong napa karep Nah, sampean? karep sampean ngomong. Sampeyan Nyai. Tarung ngono. Nyun sewu. Tak dengarkan. Nyun sewu nyamuda. Aku Nyai Losi. diceluk banyo. Apa dek? Dek keliru Dek sampean niku. Punya muda. Oh, nyelosi. Nggih Nyai Losi. Nyelosi. Muda san wong Banjar. Bek. Ya apa sih rek? Aduh. Dek aku jane bener-bener kodek ya. Nyelosi. Ada apa Kula enten nak? perlune Nyai. Oh iya ya perlu apa sih nak? Sampeyan tepang kali Nyai Loro Kidul. Kenal. Yo kenal kon kenal. Niki kok enten sing nyetrum nggih. Iya nak. WC ni WC. Oh, WC. Kadang-kadang rono aku mendayo. Nggih, sunane rada gede punya. Iya nak. Niki ngeten Nyai. Ya apa sih? Kula lak enggak ada sirsiran. Oh, terus apa? Lah karep kula nung supaya sirsiran kula dadi bojo. Iya. Niki enten sing ngalang-alangi Nyai. Loh, tapi iku ono sing rintangi. Nggih enten sing rintangi. Siapa itu nak? Siapa itu? Bahasa Indonesia. Boten napa tenang mawon. Oh, siapa? Niki sing nyusupi tiyang Lek ampun. bahasa Indonesia kudu bahasa Indonesia. Iya, siapa itu nak? Anu Nyai. Lek niki bahasa Indonesia Nyai apa? Nyai nggih Nyau. anu nggih Nyai. Jauh. Niki
Anu Lak kanjingan. oh, namanya yang menghalang-halangi Siapa namanya, Nak? pacar saya itu namanya Kastini. Kastini, Nyai. Ya. Kastini. Kastini, Nyai. Oh, namanya Kastini. Pacarnya ya. Itu pacarmu tak? Iya, Nyai. Aduh, matri aku. Matri aku. Matri. Mati kok matri. Iya, Mati. saya gemeter gopo. Kenapa, Nyai? Nek suara cilingan iki sing nginjing iki surip. Kenapa, Nyai? Tadi iku pacarmu, Nak. Nggih lah sing ngalang-alang ini ku namine wong tuwa. Siapa jenenge? Basman. Oh, tadi pacarmu Kastini. Ono sing rintangi. Nggih. Jenenge sapa? Basman. Aduh, matri pindho aku. Kenapa? Matri pindho aku. Kula beto mriki. Eh, Lare ini kula beto mriki. ya kawan rene lah. Iya, Dek, ambil berikan. Lebih aman. Aduh, keliru akalku ten. Apa? Apa? Aduh, Oleh duwe ku. Aduh, Oleh duwe apa? oleh duit tegolmu anjlok. Tenang. Gak ngertolo. Nah, monggo. Iya. Iki lho ngomong. Dek, sampean Oh, nggih. sinten sampean? Nggih, Mas. Kula Kastini. Oh, nggih, sampean ngomong terang-terang kalinya. Sing diarek, Dek. Niki. Ya iki, Dek. Nggih. Dek, ayo suntik, Dek. Mbah kok Nyai kenapa? Bu aku kok bingung. Tadi ya. Nggih niki. Kondo kon niatmu kepin pedhot iki kondo. Niatmu ya apa nak niatmu? Ngeten lho Nyai nggih. Iya, iya. Kula nyuwun tolong. Iya, iya, nak ya. Enten tiyang sing seneng kali kula ta. Jenenge niku Basman. Wah, Lah kula iku. mboten gedogok kali tiyang niki kok. Kon gak seneng, Nak? Nggih wong wis tuwek kok pencilaan. Aduh. Matri dan telu. Sabar. Sabar kaya banget iku. Banget iku. Kok gak ketunggu-ketunggu kok sabar. Sampeyan dicintai sinten? Basman. Basman. Sembarang niku dikekaken kula. Lah kula mboten cinta kok. Modele kaya wong gendeng ngoten. Gendeng nggih. Nggih. Sampeyan mboten cinta napa-napa disukani. Nggih. Wah, pancen gendeng niku. Kran. Kenapa, Mbak? Sokran. Kenapa, Mbak? Bangus. Bagus kok. Ya apa sih kran kok kayak mari kono. Loh, aduh kale duwe. Sabar mawon, Mbak. Sakniki syaratnya itu apa, Mbah? Nah, Si, bahasa Indonesia. iki ngene nak ya. Oh, kantean bahasa Indonesia iki. Oh, masih banyak. Lu masih. Oh, aku teko bangsa mion kok. Si akeh. Nek pancen kon kepingin duwe bojo bareng Syaratnya. Kastini, syaratnya gampang. Napa, Mbak? Kemantenan sadurunge 5 dino kon turu tengah embong nak ya. Sing turu sinten? Rame. Iya, Bong Rame. Katoro turu tengah embong. Icen. Kaki klambi icen nak. Lah lek enten motor. Bapak masih dipelimis tenan nak. Bapak nak. Ya napa? Aduh. Nyai. Aduh, bingung. Nyai. Apa? Niku lak namanya bunuh diri, Nyai. Lu gak syarat. Sar, nek kartolo mati ya. Aduh, iku ketekku. Aduh, rek, ya apa? Ya Sampe apa? niku kok mumet mawon sih Nyai. Endi? Bingung. Sing pun digedhek sampean gedhek Iku lho, aku lho bingung. Aku iki. Oh, dadi lek mulai numpak gethek ngoten tadi. Gedhek. Numpak getek. Ambil Joko Tingkir. Aduh, ya apa ya apa? Niki lek pancen syarat ngoten nggih. Dadi lho iki Dik. Lek syarat sih. Iya, syaratnya. Lah sampe umpama ketabrak ban ngoten bane perahu itu ya napa? Masih itu tabrak banyak mana wae. Ngeten, Dik. Iya. Carane ngeten. Pun tilem ngene mbok biasa niku. Oh. Sampeyan ngene gedhong wayang wong ngeten setra jalan niku. Film begitu clear. Nah, itu jalan ngeten Oh, niku. jalan. Lah nggih, lak ngoten, Nyai. Oh, lah. Kan udah dagelan iku. Ah, setelah jalan. Kalau kastamin ae. Aku cinta apa iku wedhus. Kayak kono apa iku aduh ya apa. Apa sih Dek, kan iku Dek. Kok Nggih, ya Mbah. apa? Pokoke saged kabul nggih. Ya napa-napa kapan-kapan kula tak obong-obong mriki nggih. Oh Tadi iya. ngeten, Nyai. Iya, iya. Kira-kira saged kabul mboten? Oh, iso terkabul. Nggih, Syaratnya Nyai. kurang dituruti. Ngeten mawon, Iya. nggih, Dik Kartolo. Nggih, Nek sampeyan apa? kepengin ndo syarate sampeyan turu pinggir embong supaya ditubruk montor. Loh. Pertama dikai contoh mban iki kangen turu embong. Dan apa, Nyai? Aku ki percobaan. Aduh, mati bolak-balik aku. Wah, ya apa sih rek? Cek meneh. Tapi mesti anu nggih. Ya, Saged apa? saged kabul. Iya, kabul. Nggih kula ujar, kula Iya, iya. jange obong-obong mriki lah sampeyan Iya. teng Lebet. Kula badhe obong-obong teng lawange Grombol niki Iya, nggih. iya, iya. Dek nek ngobong sampeyan beto damen. Nggih. Sing Sing akeh aku. Aku Dik, panggangan. Tetes ngeten, Dik, nggih. Nek Iya. sampeyan jange obong-obong ya asal kian. Iya. Nyai mlebet ngene Grombol malih. Ya. Lah nggih Dik Kartolo ni ngobong ngene sebelah mriki. Oh iya. Nggih ta? Iya, jek sangit aku. Terkabul, kabul Mandala.
Lho, niki kok mblakrak aja kabul mandala bareng apa sih? Kabul sapa iku? Terkabul. Oh, terkabul. Kabul niku direstui ngoten nggih. Iya. Iya ayo munah. Kula ndelok Mbak Nisa sampe megap-megap nggih. Kok megap-megap sih tek oleh takon nyesek aja. Aku bingung, Dik. Wis, Ya Ya apa iki, Mas? wis ya niki pokoke kula dadi bojone niki mesti kabul nggih. Iya. Dadi Nek pun nate ngoten kersane pun kersane. lho nggih niki lho niki. Sik. Lho. Dik. Lho. Kon oh, aduh cek Apa ini yang membuat honor? Sapa sing kaya honor iki? Membuat honor. Lho wis anjo Ada apa ini? kene. Wis anjo kene Hansip iki. Loh, Beli keran cari. Loh, keran. ono ambone rek. Aku ini. Apa kon gua-gua ini? Iki lak baseman. Aku. Lho Cak, Apa? lho iki Loh, Dik. lak IP pernah Cak. Loh. Iki Mbak Yu ku dirabi baseman. Lah kok aku Dik. Oh, Mestine kan nyelok kene papa. Papa gedang. Cak dah. Yo aku yo cacak tok om ngono lho. Ya wis digawe cah. Oh, gecak ngawur ae. Iki mah ono gara-gara. Gara-gara apa lo? Iki lak ngene. Tini lak pacarku. Iya. Dadi ubur-ubur Cak Basman. Mm-hmm. Sembarang ditukokno tapi Tini ku gak njaluk karepe Basman dhewe. Iya, Terus iya. tak golekno wong tuwa karepku misahno antara Cak Basman karo Tini. Dadak tak jaluk nang dukun sing dadi dukun Cak Basman dhewe. Wah. Iki pancet ae seneng torok kae padahal iki Mbak Yu ku kon rabi. Iya ri. Wong dikok sedik kok tok. Ya ditenano. Apa peno? Lho kok ngongkon ngono. Gak gelem isap tak tuturno. Ya aku Tak bojomu. aku boleh. Iku mau lur, episode Dukun Nyai Losi. Terima kasih sudah support channel ini dengan komen, like, dan subscribe. Sampai bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.